Alrosna sowan kinantenan catur Hangga Widawati. Setunggal bapak sawiji badhe pun tepengaken yang saya sebutkan namanya, mohon berdiri. Bijil saking Ngelalung Karanganyar di Putri Cebret. Yang kedua, bijil saking Boyolali Tersenyum di Lisa Rahma. Yang ketiga, juga masih produk Boyolali di Leni Pekasan Blitar Jawa Timur, Sela Dewi. Sagun tamu kakung Sobudri para pinisepuh ingkang minantuing sekolahan Basuki pripun gojekipun kanca-kanca dengkrek ayo salam pambuka katur.